sing dadi kon lungo dhisik. Nah iki butuhe arep ditokne buta cilik. Ya sik sabar sabar. Sik. Mari kita dirine. Ayo Pak, Mas Etan iki mundur nasi ning arep pentas iki. Agak mundur, merapat ke timur, merapat terus. Bener ono anak gue dhewe. Harus kono kon lungo kabeh dhisik. Oh ya arep muleh, ya pisan. Ayo. Mulih ta kono kan wani sih, arep muleh we. Ya. Wis kono liyane kon lungo kabeh. Ya baik hadirin, Bapak Ibu juga para